Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kontennya keluarga DC. Selamat sore ya guys. Iki niki udan deres guys. Agi wae terang. Iki alhamdulillah DC karo Pak Su, karo keluargane anak-anak, yo Mbah Pomo, yo Mas Haji, yo Mas Bagus. Kuwi arep do nilii adike Pak Su guys, arep jenguk adike Pak Su ning RS Cepu. Ki mangkan desih kuwi rembukan karo Pak Su karo Mas Agus. Rencana guys, rencana ki arep maksudnya nggo mobil lele Damri, tapi ternyata wis di sater wong. Lah sing Mas Agus karo Pak Su ngomong-ngomong do ape arep nganggo pickup dhewe, nganggo gledeke dhewe lho guys. Nek trimo Mas Agus, terus DC, terus Pak Su wong telu ngono kan mikire nganggo pickup. Lah kok delalah anak lanang wis dia gampang kok karo aku wae sak mobil kok Mbak Ana, Mas Agus tak ampirane ngono guys. Oh ya alhamdulillah nggih. Apa kuwi udan-udan nek nggo sepeda motor ku yo bahaya guys. Kok alhamdulillah anak lanang mau ngajak ya wis matur suwun sanget buat Mas Bagus, Mas Ajis nggih. Pokoknya selalu ada di posisine DC. Kowe posisine DC kerepotan, posisine DC iki anu tetep digandeng guys, tetep dirangkul nggih. Posisine DC piye tetep anak lanang manpo nyawang kemangki ngesakno karo DC karo Pak Su. Mosok nganggo pickup dhewe terus wong telu. Sedangkan Dek Dinda yo pengene melok guys, Mbak Ana yo pengen melok, tapi nek nggo gledekane dhisik kan gak muat, terpaksa. Terus Mas Bagus wong iki yo keadaan poso guys, susahno, kemangkan tak sapokno, tak isah-isahno. Dadine terus dhek wis ngajak nganggo sak mobil le kok bareng. Ya alhamdulillah ya guys, mbah posisine awake dhewe DC iki pas posisi piye selalu ada untuk DC ngono lho anak-anak iki. Pokoke nek merhatekno DC, nek ndaku awake DC iki wis kaya bapak ibu dhewe. Alhamdulillah ya guys, iki DC wis siap. Dek Dinda wis siap, Dek Apis ya wis bar mandi, engko terus ngampiri Mbak Ana karo Mas Agus ngetan. Iki mau sik nunggu Mbah Pomo, sik nunggu Melek Pri. Ngandani nek kene wis enek tenaga telu. Sesuk kan rencana kuwi ngerabuk apa jagung guys, tapi ngabuke jagunge nganggo telek pitik. Ndeknane kan sing ngerabuk urea. Iki ngerabuk telek pitik. Ya udan, posisine paringi udan neh bareng ngabuk. Alhamdulillah. Mas. Mas. Empun mangkat. Nggih. Ayo. Adik Dinda cek eker iki cek apa ya? Ayo Dapis. Ayo. Piye? Lho lah Pak Effendi mbok positifno purung lho kok ndek sore nganu malah ditinggal ngono. Kowe bareng Mbah Jo ngono. Lah udan kok ngene iki. Lah mbok parani ngalor apa Mbah Doto mbok bel ijek ning ngene Mbah Doto apa ora Pak Effendi? Apa Mbah Doto mbok telepon ae? Yuk, ayo. Si udan iki. Sing melok Pak Effendi kan ndingi disemayani Pak Agus saiki. Lah ngono nek gak diomongi yo ditinggal nganggur gak yo. Lah engko nek nganu ben ndeke ben melok Mbah Doto, melok Mbah Jo ngono lho. Mbah Jo ki nggo mobile gepeng. Mangkan rencana kan nganu Kong, anggite Agus rak mobile gepeng ki digowo ngono. Lah dadak wis kedisian Mbah Jo. Engko paling karo keluargane Mbah Yakub. San Mbah Doto, Mbah Jo, Pak Effendi paling lho ya. Terus Agus mengawan tak telepon, montore Damri wis kanggo le wis dienggo Mbah Jo ya alah engko nggo pickup dhewe wis emak wong telu kok ngono. Delalah jere Mas Arif wis dhewe gampang ya melok aku ae ngono. Sing sapa? Lah wis Mas Arif wis ngajak ya wis. Wis kono ngajak ya wis alhamdulillah malah dijak ndek.
Le srandal meneng mah kula nik le. Karo dolanan emang gawa sesuk rene engko bolak-balik. Cek greme sing ngene iki udan ngene iki kok ya awet iki, ngetek sekolah ya ngene iki ae. Banyune nduk ning aku cilik nang ndi meng? Kok lali. Kuwi andeng kuwi. Gawa ya. Yo gak muat engko Agus barang Dik. Agus ana guri 3, ngarep 3, 7, 8. Nah yo. Sandalem nang omah kula nek le. Engko ben digendong Kokong, mbet. Ada metu Din. Kok Mbah Kong Mbah Kong kok ning kene ae kok nek bar magrib ra ketang ning jaba lah. Lah ora ketang ning jaba mesti lho. Ya? Lah ya Pak Pendi ki kok tang jagakno kowe sing kowe. Atuk mbok parani ngalor di lho. Payo. Iya. Mesakno nggih. Lah ya nduk mbok apa ndek sore mbok semayani. Rene ora. Aku kowe nganu dijak Mas Arif ae ngono. Oh ya dijak Mas Arif tenan ya guys. Jane nek rencana nek nganu ngono cara nggawa pick up nggawa gledekanku ya. Lah nguri iki ape do nunut iki, Kong. Lah nek ora dikei terpal ya kodane mlaku jedindil. Ini Pak Piana kuwi alung kuwi. Lah wis adung kae Mas Arif ape melok daripada ya padha ronone dijak Mas Arif ya tuk melok kono mesisan. Emang Pak Suki ngandani dulure lanang, guys. Dulur lanang. Nggih, nyegat ning etan ae. Wis aku 200 mangkono do 200. Sapa iki? Agus. Ya, api kok bolene ya. Ya rono kok Mas Arif anu metu kono. Malah kayak jebus sik lah ya kok. Payung jegled-jledetno Mas ben atus banyune. Engko nek mbok ingkupno malah diaruken kuwi engko. Lah ngono. Wong Mbah Kong lho ning omah, Mbah Kong kok bengi tak kon jaga omah ya guys, bagian omah. Lah ya, ora nek sampe wengi. Lah ngandani Pak Pendi. Lah piye tibae Mas, Pak Pendi? Melok kulon? Ya wis. Ya wis alhamdulillah. Enak barengane. Lah Dinda cek mlebu rono. Dinda meneh ndi, Mang? Dinda. Ngenteni apa ya? Ayo. Gage, Dek, mobilnya wis metu kok. Pateni lampung. Ayo, sandal. Iki nang disogok. Iki lho nganune, pintune. Ambek dolanane habis, Mas. Gawak engko ditekokno. Nang ngandeng mang lho nganu iwak-iwakan. Kok, Dek? Payunge yo ben ngono. Lho Dek, parak ngidul lho, Din. Oh. Wes ayo ndang numpak. Itu ngalor. Bismillahirrahmanirrahim. Mangkat, guys. Bismillah. Nang gage, Kong. Dolanane habis, Kak temok. Lah kuwi pintune dikunci wis anu lho, Mas. Engko Mbah Kong gen mantu kono kene. Karo omah kulon barang lho, Kong, hubungi lho ya. Lampune pateni ya wis, Mas. Ya, kuplukan. Songkok. Mbah Pomo wis songkokan. Aku guri jele. Guri aku. Lho, lah kene rek guri. Kono lah, lah kene kowe tengah. Ya wis nganu Bapak guri misane engko ben gak sah medon-medon. Ayo, Dek, ndang munggah, Dek. Nggih.
Sek Din. Ki krosine ben di nganu sik. Ki banyu wis. Nanti Rona masih sandar. Iki banyune ki cipok nduk sini bokongku. Iki lho, mau tak jongoki. Go. Dadak ngono iki lho jember. Sik, Mbah, sik. Tasku kecepet. Pintune dhisik kayak kurang rapat. Sik, Mas. Ora ning omahmu, Pis. Lho le wis teko omahmu le. Wis balik we, Pis, medun, Pis. Ya medun ya. Gak sanderek. Gak samelok we, Pis. Alhamdulillah, stok kene. Oh, alah wis nunggu ning jobo. Lawangnya dikunci lho. Tak ndung tak. Ya aku medun sik lagi. Heeh. Ya apa? Ini, Mas. Iya. Waduh, nanti pas banyu aku. Nggih. Nggih. Sik. Iki cek panggah nyemprot. Ayah habis ben nguri. Alah tek ngene nah. Nek banyu medun piring kok mau. Lho lah piye? Nek kowe engko? Kae ayah habis ben mbok nguri. Wes habis nganu kowe manuk minggir misan, Nduk. Dinda minggir misan. Ya apa Mbak Ana sing pinggir? Alhamdulillah, guys. Wes teko lokasi sampai rumah sakit. Pas maghrib ya, Mas. Pas buka Mas hari. Ayo, foto. Yo pas pinggir di. Saya pikir kuwi habis nang geret rene ambek Dinda bareng kuwi. Maghriban sik le. Maghrib sik. Lho Mas Agus. Wes entuk kono kuwi. Parkiran kono. Walah so full tenanan yo parkirane sing tek sepeda motor, atik mobil full. Posisi udan bareng ya wis. Nek musola ning jero kuwi enak oleh. Kae musolane kene. Awas dole, anak lho nah. Ya, putune ya. Enak mobil ya. Ya maghriban sik. Lah kae Mas Arif gak buka sik. Nggih. Maghriban. Nak. Aku gak nah aku. Nang maghrib sik. Aku gak libur aku. Ndang derek maghrib ya. Ndang. Ada mendung. Nek tak gawakno. Anak tulisannya Rek. Iki Putra. Kau ning kono ya cek maju. Rono lho. Ayo Pis.
Habis ning kene mbek mama apa piye? Udah guys, ini tingkat 2. Nah, aku kulino ning bawah ya ora. Wes alhamdulillah guys, wis sehat, wis iso mlaku. Seneng ngerti iki. Sare disapa penggembare kabeh. Lah ning jopo mangke yo tak tekoki wong deh Mas aku ngono. Duka deh ngono. Wis ning kamar mandi dhewe apa dhewe ya dhewe gak usah nutupno. Ora nak. Ndang mantuk kok e. Wis sehat. Karek mantuk iki. Halo Din. Halo. Ngono wis pokoke aku kudu melok, Bu. Tidak. Heeh, wis pokoke lah yo. Muni pe sepedaan motor iki merengguk ae sama. Iki mang. Pengen iki melok ngono. Lah aku terus ndek nyetir dhewe aku yo ora ikhlas yo. Aduh aku ngono lho yo. Terus nang ade saya dijak Mas Arif Mas Isan aku ngono. Lah mbok yo ngono. Angget iki apa nggo ada besok mah. Lah ya nek udane yo Tangi ndek sore isep ngene wisan. Ndek sore isep ngene wis sore. Lah yo, lah nek nitik memengentang walah yo. Saiki wis iso ning kamar mandi dhewe, wis mlaku dhewe. Kayo alhamdulillah. Jeneng penyakit kok enak ngono. Lho iki nemu mandi, potong Pak dhewe, potong-potong. Potong-potong mek anak pecah yo kan. Potong tentong potongane iki. Ora mereka Lemes mesti. Cara gak nahani blas lho. Jadi anu wiji mang ndi sih? Wiji anake rewel, Kang. Anak iki pokoke dijak mlebu Dereng ngajak ning taman rewel. Mbak, sampean ndang rono dhisik ya aku tak ngurusi anakku rewel. Sing saiki. Lah tak nganu rek kok garing, awakmu garing gak kudanan sepeda motor. Aku nih waduh kene, Mbak. Jadi triknya tak buka lah. Ora kudu guyu le. Aku ki koyo yo PT kok, Mbak. Kaya Mbak sih ngundang ijo ora. Lah sing aku lah padha ae. Sapa lek dar bojone Aku Parno. Lah, iki kok wong ape njupukno anake ning gone Batam sih tek kolor ning gone pura kok. Lah iya ngono kuwi lho ya. Sing kuwi gak anu tuku rokok ning ndi? Ning gone Sampeyan sampean. aku lah sing anake aku yo patek tamat. Lipa berarti. Lanang. Sing Lukman. Yo aku po yo wis kenal. Lah tibake piye? Lah aku wong iki aku yo tak tamatno kok ndero warung iki bujang guyu lho. Lek iki tak bojone Pak. Iya. Lah mas aku nek wong brokol nek tepak men nek memper men apa tak celok aku ngono. Lagi mang Yo kene tak Dek, kuwi tak bojone wiji ya. Walah Mbak, sama nak yo Mbak sih. Lah yo aku ki ape nyeluk. Sing lastri ya aja ditekok lastri bareng aku yo tak tamat nonton atik. Lah marai di maskeri ngene aku gak patek anu, kok bojone wiji aku ki ora patek apal jenenge. Wong aku ki teko langsung adzan magrib iki, langsung do njujuk masjid ngono ae. Terus salat sik. Liwat ruangane Mbah Momo dhisik. Mbah Momo kan isine. Kenangan indah ya, Mbah.
Alah, wis. Aku ya tuh roh bina nang HP. Rokoknya ya iki. Lah yo nanti tamatno saiki. Roe ning HP jere Mas. Ada mau sakmu. Saiki wis roh nek nganu tenan iki. Wis putuku langsung gayem Walah. Gimana kok omah kono ngampiri ana mbek Agus meng. Sing Pak Ependi engko bar magrib karo Mbah Doto karo Mbah Jo wis ngono montore gepeng angit ku tak nggo jere wis kedikan Mbah Jo. Ya wis sampe anarik malah nanya. Lho memenge urung direncana kuwi. Dicek ning Baon Dik. Terus sampe nggowo gledekanku sing Pak Ependi iki. Ah ngono lah aku jaketan ku tak nggo mburi lah aku gelem ngono. Gak molas kok. Lah nek greme saya nyoba perpisahan aku ngono. Alah mbok. Ki mang terus takon bareng Mbah Jo diparani Pak Gus nggo payung. Bareng kuwan ya iki gak sedeng iki ngono. Terus tekan dalan wis meh teko kene waris telepon. Lah mulo nek menuju sedeng. Ya nek gak sedeng tak sepeda motor lah aku dhewe. Lah terus sakit nopo nek kurang kali. Kalau Aku ya gitu ngerti, apa? Pak. Apa kemungkinan ada saat ini enggak. Bener-bener kayak sopan apa lu. Tepok gila terus. Ya aku merah-merah. Gila. Sore jenengan Lho yo ora apa-apa jere Mbak Nik cek gendong anake Mbak Nik barang kok. Lho, ditinggal Pak De mantuk lho, Dong. Kudu mirip lak ireng ngene ambek mak yo saiki. Lho sing pas esuk kuwi ya. Esuke kuwi. Iya. Gede ngono. Alah pas cek wis ning kene Mas aku cek ning omah. Kalau ngene-ngene gak iso karena bote rasa. Cuman nek sampe Pak De yo nying. Lah yo malah mbok mule. Dulu ya Gak yo. Lah, lha mbek sapa nang kon mulih? Oh iya yo ngono kuwi. Ora ke motor ngene. Gini kok mang mak pengen melok, aku wis mandran Lah yo noman gak yo. Lho teko omah tak ngenekno. ya, Mbak. Mas, lah kowe nek balik iki nek gak ning kono ana wong lanang. Lah kok aku terus piye lah mobilnya nek mulai mobilnya balik pindho jere. Iya. Di ngono mobil siap penting ku wong akeh. Lah yo. Kon ngenteni pasu wae yo lha iki lho kae iki. Yo iki lho. Iki ngajak geyo Oh, alah. pas malah iki sing munggah sak. Apa nan? Nan. Cerene le. Rewel ke Mang. Nggih. Ki adike kono. Lha kok yo balik ning waduk kono Dik. Waduh. Omahe waduk ya. Ya yo edak kok layaman klambine ra teles ra kodanan aku. Lho kok wis matuk. Dan sepedaan dhewe le. Aku ngene iki. Mas kok ngajak Bener nana. Mana gini nana? Goleki ya le. Lho, malah yuyu dibaturi kok iso. Sejorene apa piye ora? Lah piye? Lah iki anake Lilis, Leona. Lho. Lah yo ngamar ning kene. Lah ngono apa? Maksudnya kena apa yu? Alah. Lho, berarti ki ning kene gak krungu ngono Dek, gak sengaja. Oh, alah, alah. Ambek Mas Panas. Sing deknane putum yo, ngomongi putune deknane yo. Yo Dek, putune kan yo bareng ngamar kok Iya, kowe. kok ngrane. Putune dhewe iki. Lho lah yo gak yo iki, kae lho sapa? Lek Man sing ngomong. Wis kabeh tak anu aku. Lah yo tinggal ning kene pirang-pirang dina gak goleki yo. Piye rombonganku mulai bocah kowe ngono iki. Gak boleh ngajak mampir ning iki. Kowe ora anak kok. Mbak, nek cang nom iki ora bisa mbek aku. Iki sing ngono kuwi penggayane. Wis ora yo nek lapas mantu. Kok jangan dijogo balik.
Ibunya kok. Nang Salim. Lah ya ndang sehat, nang mantuk kok. Seranjang ono ora ngipi pokoke. Penyakit kok enek-enek penyakit dua. Lah, kok mikir pacar yo nduk kok. Iya. Lah ya dicalang saiki dikarepi poreh ding ngono kuwi. Mas Hendra golek sing ayu. Ayo, wis ya tak mantuk sik ya. Assalamualaikum. Loh, sandalku sing sak sisih kene nduk ndi? Iki apa? Ayo Mas, mantuk sik Mas ya. Kowe iduk kok omahmu. Salim sik ambek Mbah. Salim sik. Lho nek enggak mau ki piye? Ya salim sik. Kuman iki. Nek guys pulang-pulang gondang iso mantuk. Alhamdulillah guys. Tidak mampir anak lanang ning tempat makan opo jenenge yo gak ngerti yo guys dese. Pokoknya mie gacoan. Terkenal mie gacoan ruamene pol. Ayo mlebune ndi ki kok gak roh lho. Keri mbek Mas Arif kowe. Ayo serono. Ora usah kuwatir guys, metu karo Mas Arif iki ora usah kuwatir. Pasti wis mobil gratis. Makanan yo cek ditumbasno, jajan ditumbasno ya guys. Tempatnya ruamene pol niki lho. Oh. Nggih. Kayak iki guys, desa mlebu ning tempat makan semewah iki. Kayak tulisannya piye guys? Tulisannya piye? Nah, don't worry if you're lambok guys, bahasa Inggris. Ayo golek tempat. Golek tempat. Ndi, Dek? Yasin, iki lho. Sedang rambutan. Ya. Aku mbok iso ora lho. Lah ora nek sendok icro nek sendok aku njaluk sendok. Nek njaluk. Lah ndi nek njaluk. Lah kowe ngono iso lah kok tak kabeh iki kok. Ora terima kabeh. Alhamdulillah guys, omah. Awas lho motor sik. Motor.
Ya kurang mundur sek. Ini kuncinya nih kene. Oh iya, Cipok Din ku nek dirupung semut. Pangsite Dinda keri ning kuwi ku nek dirupung semut. Sing gek kono Mas, sing kursi lor. Sing kursi lor. Ya lo kuncine, Dek. Ini permen, Cipok, iki lho permen, he. Mang ceritane iki gak telas, siji iki terus dibuntel tisu digegem. Montol. Es. Neng tumpang iya aku lho. Es. Pun, aku bilang makasih tok lho ya. Gak nyumbang duit bensin iki. Lah yo. Lancar segini deh. Nggih, amin. Yo iso mbantune yo cuma doa iki, Mas. Lu padang bulan baru hujan alhamdulillah. Yes, makasih. Pokoknya yo weteng wareg. Alhamdulillah, wetenge wareg untuk gratisan mobil ya, guys. Yes, matur suwun. Muga rezekine lancar terus. Dungakno sehat rezeki. Lah yo tak dongakno sehat, rezekine lancar. Pokoknya duwe akeh. Coba mari ngipi Pak. Aku pengipi nganu iki. Lah iya kuwi iki apa entuk rezeki, Mas. Lho, lah Pak Pendiri ning omah ya, Bapak? Mulai kene suwe lho, awake dhewe iki ning wis delok. Lho, lah yo mosok nek kok cepu ngono pakaiane katokan cekak. Terus do melok paling kemeng. Oleh. Kok do melok paling. Payunge gak digawa ning omah. Payunge go ning omah. Wis ketemu Iya paling gak sedeng. Walah, dikon sesuk-sesuk ngene iki malah aku roman ngono. Mang nek gelem gocek waris mang yo dhewean wonge yo. Yes, alhamdulillah yo guys. Wis matur suwun bolak-balik karo anak lanang. Karo Mas Kalimantan nggih, metu yo mobile gak mbayar. Wetenge yo jek wareg sak anak sak putuku sak bojoku wis alhamdulillah. Ngono ya guys. Kontene sesuk dilanjut neh nggih. Matur suwun sanget sing sampun support, sampun dukung, sampun nonton kontene keluarga DC. Banyak-banyak berterima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.